Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Kasugengan rahmat saha berkahipun Gusti Allah Subhanahu wa taala giya tansah tumanduk ing sarira panjenengan sedaya. Sholawat saha salam katur dumateng junjunganipun kula lan panjenengan sedaya Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulawarga saha para sahabatipun ingkang tansah kula lan panjenengan sedaya antu-antu syafaatipun wonten ing donya dumugi ing akhirat. Para kadang ingkang minulya, keparenga kula Denok Widyasari, mahasiswa Prodi Pendidikan Basa Jawi Universitas 11 Maret Surakarta, caos atur sapala ingkang gegayutan kaliyan marsudi luhuring budi lumantar unggah-ungguh basa Jawi tumrap generasi muda. Para kadang ingkang minulya, menawi kula lan panjenengan sedaya gatosaken kawontenan pasrawungan wonten ing bebrayan sakmenika estu ndamel prihatos sanget. Amargi saperangan ageng para kadang muda sampun sami tebih kaliyan subasita, tata krama, duga prayoga lan unggah-ungguh. Sekedhik sanget ingkang purun matrapaken unggah-ungguh basa Jawi wonten ing pigesangan saben dinten. Langkung-langkung ngecakaken undha usukipun basa kanthi leres. Sejatosipun kathah ingkang sampun sami mangertosi kados pundi matrapaken unggah-ungguh basa Jawi wonten ing pigesangan saben dinten. Ananging sami lingsem anggenipun matrapaken. Amargi unggah-ungguh basa Jawi menika dipun anggep katrok, kina, boten gaul lan desa. Pondene ngecakaken undha usukipun basa Jawi kanthi leres menika dipun anggep ngewet-eweti komunikasi sarta ngruwet-ngruweti penggalih. Kawontenan ingkang makaten dahaken bilih basa Jawi menika sampun dipun anggep boten perlu menawi dipun patrapaken wonten ing pigesangan sakmenika. Kawontenan ingkang kados kala wau panci boten tanpa landhesan. Sansaya mindhakipun daya pangaribawanipun gina paedahipun teknologi informasi lan basa Inggris pinangka srana komunikasi global, menika ndadosaken pamawas ingkang nganggep basa Jawi menika boten demokratis, ganggu kamardikan utawi kebebasan individu, sarta boten familiar utawi boten nyederek. Basa Jawi menika dipun anggep mbucal wekdal, boten migunani, malah kepara mitunani. Basa Jawi menika dipun anggep boten kenging kangge pados tanpa jiwa. Basa Jawi menika boten saged kangge nglamar pedamelan wonten ing instansi utawi perusahaan ingkang umumipun nyarataken basa Inggris lan ugi keterampilan teknologi informasi. Wadene mersudi basa Inggris minangka basa internasional menika dipun anggep sanget perlu, ageng mupangatipun, sarta saged ndadosaken mangsa ing tembe sumringah. Semanten ugi menawi gegulang teknologi informasi lan ugi kabudayan manca. Kanthi sansaya sudanipun pakulinan ginakaken unggah-ungguh basa Jawi wonten ing masyarakat sakmenika, nedahaken bilih basa Jawi menika sampun dipun anggep boten penting. Malah kepara ndadosaken penggalih ingkang negatif langkung-langkung wonten ing kalangan generasi muda.
Kamangka sejatosipun ngecakaken unggah-ungguh basa Jawi wonten ing pigesangan saben dinten sakmenika estu mupangati sanget kangge mangun pribadi ingkang utami. Unggah-ungguh basa Jawi menika ngewrat piwulang budi pekerti luhur ingkang dipun betahaken wonten ing bebrayan ageng. Perangan unggah-ungguh basa Jawi menika gadahi punjer raos hormat ing hormatan, andhap asor, empan papan, manjing ajar-ajar, lan ugi nglembah manah. Kanthi ngecakaken undha usukipun basa kanthi sae lan leres, bakal pinanggih unggah-ungguh ingkang trep. Ing mriki dipun sebat pilih tata krama basa Jawi menika kapindho saking penganggenipun basa. Selaras kalian ungel-ungelan bahasa menunjukkan bangsa. Basa boten namung tetenger araning sawijining bangsa kemawon, ananging ugi pinangka sikap, watak, lan ugi solah bawanipun sawijining bangsa. Para kadang ingkang minulya, sok sintena kemawon, saya menika lare menapa dene piyantun dewasa kanthi ngecakaken unggah-ungguh basa Jawi wonten ing pigesangan saben dinten sampun murakapi kangge gembleng diri supados pikantuk sangunipun gesang ingkang selaras ing antawisipun lair lan batosipun, pribadi lan sosialipun, lan ugi material lan sosialipun. Gegulang lan matrapaken unggah-ungguh basa Jawi kanthi trep bakal nuwuhaken sistem kognisi, sistem tingkah laku, lan ugi pola sosial ingkang selaras kaliyan identitasipun tiyang Jawi. Sedaya kala wau bakal dados modal sosial kangge njangkepi ilmu, teknologi, lan unggah-ungguh basa Jawi ingkang dipun cecep dhateng sok sintena kemawon ingkang purun matrapaken ilmu, teknologi, lan unggah-ungguh basa Jawi kanthi sesarengan sarta dipun empakaken sejajar. Pramila para kadang, kula ngajak diri pribadi kula piyambak lan ugi panjenengan sedaya sumangga sami ngewahi penggalih negatif ingkang mestani bilih unggah-ungguh basa Jawi menika boten mikolahi, mitunani, lan ugi boten saged kangge pangupa jiwa dados penggalih ingkang positif ingkang nyebataken bilih unggah-ungguh basa Jawi menika saged mangun pribadi ingkang utami sarta saged kangge modal sosial kangge pasrawuhan wonten ing bebrayan ageng. Ngendikaning para winasis, kelakuan becik weh rahayuning raga. Menika nedahaken bilih menawi kula lan panjenengan sedaya menika nggadahi unggah-ungguh ingkang sae, kula lan panjenengan sedaya menika badhe tansah manggihi basuki. Kula lan panjenengan sedaya menika badhe tansah nemahi karahayon. Minangka kadang muda, kula lan panjenengan sedaya menika estu mbetahaken pasrawuhan ingkang wiyar. Pramila saking punika, kula saha panjenengan sedaya menika kedah tansah nengenaken unggah-ungguh wonten ing pundi kemawon. Cekap semanten atur saking kula, mbok pilih wonten atur ingkang kirang pas, kirang nuju prana, estu kula nyuwun agenging pangaksana. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.